kabeh prajurit lan prawira Mataram. Tentu wis krungu suarane pende unen-unen. Ampal kaping telu ngandhakaken kon kumpul kabeh sampeyan. Kon kumpul ning tempat kang wis ditentuaken. Kumpul. Nuhun yang maha agung mugian sal pitu mugian sal rahayu asahayu sarang kula sentang sedaya Punten kakang, cuma gue bendik kang mengambal-ambal. Kula ngerasakan kaget jaban jurat. Apa margane kula pribadi, ngajak kabeh para prajurit kasih cuma kak anak yang tempat ingkar sediakan. Pilih sampean badhe wonten kapriyogian, ingkar secara wanter
cuma gak supados enggal kawentar marang sekabeh para prajurit saking Mataram. Sumangga kakang. Masing-masing kerungu suaranya pendi ampal kaping telung nandakakan kon kumpulin sampian kaping apa mulane isu kumpulakan sampian kaping arep ana masalah kang arep dipayweru ning sampian kaping. Matur kesuwun Mama Heponis. Moja posendo mama eponis sini jaluk sampun nani selawase bunda Yuli sarapas toko sing duwe jempret tentune sampean inget Mataram sedurunge gabung karo wong kulit putih urip lan uripane sampean serba kekurangan. Bener kan bener ula wis percaya kegigiane lan kekompakane kerjane sampean bela lawan negara sungkawa lawan rakyat bakti ning negeri Mataram sanalika sedulure gabung karo wong kulit putih esuk-esuk tentune sampean sarapane bergedor-gedor bener kan tapi sekian berkat jasane Gusti Sultan Saikin Panatagama Mimiwati Sarenokwati Gedung sing duwe mabes Sarang Kundai Sukmas Gus Arisan Dewi Nokwati kedi sing duwe mabes sareng pundhae sukma bos arisan sesampun matur kesuwun matur kesuwun esuk-esuk sarapane susu siji makan sarapane roti bolu kan uripan lan kesenangan kenikmatan yang dirasakan sampean benar kang
mau mah aja boroni sarapan aja boroni panganan ini pakaian bega kulak ini wah kaya apa tapi setelah sekian bisa bergabung kalau wong-wong kulit putih pakaian serba mewah sandangan berkemerlapan dihilir ning segi bangunan lan ning segi pertanian Mataram pertaniannya maju bangunan akeh gedung tinggi menjulang mencakar langit bisa gawe contoh lawan tangga praja Wati Minangkasing gue mabes sarang bunda sukma Minangkane bos arisan Bentuk bunda yuli sarang mas tono keding Minangkasing gue jumpret Setulur apa-apa doko dewe Sing paling eman bunda yuli Sarang mama Ponis putih, mama ponis. Sebut dia makan tali pen gemuyu. Gemuyu ni? Ya kalah sih, domonglah sampean kang. Lagi durung gabung karung kulit putih serba kengelan setelah wis gabung karung kulit putih serba enak coba bayanglah sampean ini es-esu panganin dok doge sisi bandengnya sesungkel tantung rasanya nikmat bengen makan buru-buru jari sampe mau bergetur gerdang cacakin kantin nyandang babu keluarga lah bareng sekian iya keluarganya calik paling seneng aja maning ning rabi nih tekan lah nak main seneng tapi ning bahasa balik wentan si raja jemek seneng di aja rasa tepak dada rasa bangga gelengan sawangan jebule kang bonan menangkai sakit karena nyar kang bonan sarang tuan rumah bapak kedung sarang memisana keding sesampune waktu kesun sarang mama guru Waryati sarang mimi cucu sing gue pekandangan sepon jempule tahanan budak-budak pria lamun langka sing dalangi lan lamun langka sing provokatori mual mungkin tahanan budak-budak pria jempul sebab apa kelengan sing jaga semono ketate segala penjuru ana sing jaga tapi bisa dicepul ning jero tanah bisa ana sing jebul nah. Tahanan waduh apa temen sedangkan oli kangelane sampean rakyat sing dinurut ning pelaturane Gusti Sultan Sajin Panatagama diceblosaken ya digebugi dan jenengan ning tahanan sampean urudurung wong piwin kan sampean urudurung wong sing dicurigai ah ya turung weru kan jalim iya yali nah ning lebakin ingsun ngumpulaken sampean kabeh sing dipermusyawarakan masalah kuncang diantarane siapa diantarane Mangir Anom Gusti Paisru surat telung balen boro-boro suratnya dibales wonge baik dor teka ya wong keliru sebenarnya masalah kulik
lagi durung gabung karo wong-wong kulit putih. Mangirano pengen mancing kerjaan ikang renging-renging. Berusira. Sampai mohon-mohon. Akhirnya wis gabung karo wong kulit putih. Mangirano di gelem adem ning pemerintahan Mataram ya goblok. Aja di padang karo pacar bakau sudah lagi dipercaya ningkrak. Nah, sampean perlu tak gawan ingsun. Maksudnya melawan ngangkir Mas Dolan. Wis ngawal Mas Dolan teka ning tempat panggonane Mangirano dijaluk pertanggungjawabane. Oh iya mangga Kang Ajak suwen. Langkah waktu lan detik Kang Bagus Iwal jam ini ayo bebarengan ngincangi tumindake Mas Dolan. Mangga. Mas Dolan. Tunggu nih Mas Dolan. Ayo. Ayo nih. Ir semangat ya. Ayo nih. Mas Dono pinang kasih duwe cipreti pinang kasih dulure apa doko doma main beti sempur alis awasi sarang mati kedi gue mampus sarang bunda esok mampus arisan mime wakti nampun lana saumore tuh mas pacer minat kasih duwe lingga buah nasi hormati sarang bini cucu minang kasih gue pekandangan menang kasih dolo aduh doa bunda Yuli kan tono minang kasih gue cipret sedulurin papa dong kau sing hormati Bunda Yuli emang sayang salawase darang kambonan ketimbinan kesamping karang anyar bapak kedung mimi sana tuan rumah penokan oh, oh. Mungkin teman rasa yeah.
Gunokwati sarang Dewiwati sembuh mabes uga kanggo budaya supaya kedi budaya Yuni kang tono sedoyo jipret putar ke kantor kang tuan rumah neng Linis bareng si Dewa Rupeti sekedi orang ketinggalan kang tono Linis Dewi Naya larangan Kidul kang dadi saksi lintasan sejarah kahuripan isun nalikane nono guratan sejarah kang tergurat marang lubuk hati sanubari sampai kapan beli bisa lali nembok menawi wis pingin pinasti anyar pinanti enak jare sing nyawa durung tentu enak jare sing lakon buktine kang dialami swarga kang didambakan neraka sing dadi kenyataan senrima apapun pinaringan saking Gusti kang maha kuasa nanging bakawis anak keturunan takon bapane jagat semene legae kaya jagat segodong kelor kaya tungkep bumi kelawan langit ning kene wong tua sing gawe kawitan anak sing nanggung beban kaya dene sing dadi bapane apa sih ora krasa apa romasa apa ora yen ninggal keturunan ning gunung kidul sing ngawit sejeroning kandungan sampe bocah wis lahir bocah wis dewasa nganti sekian umbar sawise dipedharaken sapa sejatine ramane nganti ninggalaken panggonan kajuhur tanpa ridho saking ibu Mimiwati sarang akwati gede minang ngasih dua mabes akwati sarang bundai sukma bos arisan sesampun matur kesuhun Bunda Sukma bos arisan sing didelok sampun ale salah pose berarti yang ora salah umbar tujuannya mung mataram pengen ketemu kelawan ramane kang Mas Sultan
Sayyidin Panatagam. Tapi apa mungkin dia aku kacu? Sebab Brahmamu durung pernah weruh. Kayak ngapa landedek pengadek. Nah indah kata yang semono. Najan ragane Pak Anggam nanging batin tetep parasa. Dengan dibaya anane kacu mumpah. Doa ibu tetep selawan seluruhmu kacu. Anak kanda ditumpuan lan harapan. Bunda Yuli sarang kantono kencing minang kasing dua jimpret. Sarang kantono minang kasing dua jimpret sedulur. Papa edoku. Senajan lekane panggang. Bunda Yuli sarang kantono sing dua jimpret. Sedulur papai doko Bunda Yuli sesampun matur kesuwun matur kesuwun hormati tuan rumah Neng Lilis sareng sing duwe warung Perlis Kedik ora ketinggalan kanggo nokrini sing dhewe wilayah lan kanggo Nokwati Mimewati sing duwe mabes Bunda Sukma Bunda Yuli Kang Tonoe Kedik sing duwe jimpret Ayah Farah sing duwe TJP lagu yang jaluk rebutan lanang spesiale kanggo Mama Farah kanggo Ayah Farah rebutan lanangnya dituruti Nokwati gabung bayi nok penting disebut kanggo Mimiawati ya keding sindue mabes Bunda Sukma Bunda Yudi kang tone keding sindue jipret khusus spesial kanggo tuan rumah Neng Lilis di Paidalan. Thank you.
lamun bapak tuane weruh. Priwen lamun sampe ramak ageng gunung kidul weruh. Umbar ninggalaken panggonan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilarsih. Rama Wilarsih. Arisi rana ngapa wong tua teka boro-boro jadi disuguhi wedang disuguhi mangan tetesan banyu mata sing disuguhi kening wong tua lagi apa tulisir kelingan karo laki nira buten rana umbar ngamuk umbar ngamuk gini yang sirama dianggerakan baik kaya beli paham-paham karakter anak kiraku kaya konon bakal jejaluk orang jaga dupahi yamuk kamu jaluk apa sih pakaian dan jaluk duit sejurungnya di jaluk jaga upana sebenernya sirak kulaiku inget mendingnya Rama yang umbar jejaluk itu ruti sampai Rama kan mekoten. Ya iya wong tua yang kaya yang sun sing dadi bapak tuane mikirakan yang nasibnya putu orang mengenal udan dan angin orang weruh pegel maksudnya kanggo nuruti segala kebutuhan ini sing dadi putu aja sampai putu bergaul sing ora-ora sampai bisa nakal kaya kuno. Awite ku takon ibu jejare tangga batur umbarku anak jada duwe bapak belisi jebu takone mrono-mrono iki dadi kula pesene Rama mengkonon ora kula ngomong Ramamu maning Mataram jare kulaku sultan ning Mataram cu ari anu ku Rama umbareku umbare priwe umbare takon mengkononku tanpa pamit ninggalakan panggonan ibu J arep kula dirama astagfirullahaladzim sirah tak weling-welingi tak omong esuk lan sore pomak tulung senajan nuruti kaya duduk berarti nuruti tentang penjalukan ini umbar takon wong tua boro-boro kader bapak sing jadi bapaknya Sultan Mataramku boro-boro eling karo keluarga sing awit kandungan sampai gede kelawan-lawan kader sira jadi garwane kepetik ora kewilang sehingga kin sing jadi anake mangkat mana berarti sira kin buang bocah bapak kaya kono boten Rama masa dibuang anak ngomongnya ya berarti ya iya bakal kayang konon ku apa sih beli weru beli ngerungu ning kabar kenapa sih Rama Mataram ki lagi genting Wilarsi yang ini umbar kan gulati bapak yang gulati bapak iki sangkut paut karo keamanan nenek Wilarsi sejela maning wong Jawa bakal berontak karo wong Mataram akibat bergabung karo wong Belanda lamun dituduh bener anak kira tekangkana ya mending tapi lamun dituduh mata-mata nih wong Jawa eh anak kira dipedil nih wong Belanda astagfirullahaladzim Belanda Rama umbarnya kepedil dipedil mati nih kana anak kira si Rabi bakal bisa balik maning bakal kaya kononku permisi Rama kulayar nyusul umbar daripada umbar si kepedil bagian surah kula si dipedil Rama sidak sira mangkat mana mah korban umbare mati kepedil kaya weruh seluk buluk ning Mataram bae sira meranak-meranak kena keding ya tapi umbare pripun wis bagen diketemu karo bapane karo kula bae Rama daripada kepedil ya priwen maya ingsun kudu kengelan maning ngulati putu umbar terus Rama sing ngulati ya lamun ingsun beli tindak mana beli bakal ketemu bocahku karena Mataram ki luas
ampun manggaram. Wis meneng sirani umat dedonga. Nggih. Kowe ingsun tindak ngulati umbar putu ingsun siji-siji nek. Sampai kepanggihan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jung umbar. Yang Gunung Kidul jung tunggo. Ya Allah. Getun temen keduhung temen mau-mau aja di bara maning nang bakan. Bunda karo sembah. Oh. Sing duwe mabesti sareng bunda suma kedeng minangka bos arisan pamae ponis sing paling sayang tuh lalalalalalu dulur paling emang dulur kan paling sayang mimi cucu mama guru Waryadi sing duwe pengadangan ingkang kula hormati dumateng Mas Putra Mangirano Wanabaya pramila ingkang kados makaten panjenengan anyebaraken salah suwijine undangan dan sebarakan dengan seluruh pimpinan perdikan sehingga sedaya sampun hadir sing pasuruan Ponorogo sing dijaluk sampun ali selawase tambak baya lan sejen-sejen yang makatan panjenengan pilih ambuka salah sewijining rapat minggon sing sampun bi kebiasaan ini mangga dipun mulai kemawon sarang mama hedede kirana kedi sing duwe aperi minangka sing ana ning taiwan mama hedede kirana sing duwe aperi
Wisnu Kakang Wanabaya. Aja kurang pamaklum menawi perdikan-perdikan sing saking penjuru terlambat tekanin griyane panjenengan nyuwun agunge pangapunten. Mekaten Kakang. Paman Ki Ageng Gunung Kidul dawuh ketimbalan Tambak Boyo Songgoriti abdi dalem Kakang Wanabaya saking Madura. Bunda Yuli Kang Toni sing duwe jempret sing paling borang dhewe kumpule kabeh para perdikan tepat ing wancine ing sanika sun ambuka apa sih dari gagasan kabeh para perdikan uga rakyat mangir lan Mataram sing selama iki rakyat Mataram gandrung dening kemerdekaan. Aduh mimi wati sarang nok wati sing duwe mabes ora nangis pirang tahun penindasan pemberasan kerja paksa kerja rodi sing dijatuhkan marang pemerintah Mataram marang Sultan Saidin Panatagama lantaran anane wong kulit putih sing bergabung lawan wong Jawa tepate pemerintah Mataram. Bunda Sukma pun larisan Singor Mati Sarah Mimi Hingga Mimi Aan Sing Dua Unggulan Aja Lali Salawasi Mamai Ponis Mamai Ponis Soten Sing Paling Saya sarang mamahe dedek kirana sing duwe aperi dunganan yang taiwan dewek sumpaling eman aja hari nanawase apakah sampean sebagai tokoh masyarakat sebagai pemimpin perdikan kudu berpangku tangan anane sengsarane rakyat kita bakal melangkah ning garis perjuangan nanging sun jaluk persatu kabeh para kiai kanggo memberontak pemerintah Mataram sing salah iki Ki Wanabaya kiai mangir ora puas anane wong Belanda wong kulit putih kang ing Mataram kantun budaya Yuni kang tono kedhi apa kudu selawase bumi Jawa tempat ing Mataram dikuasani marang wong-wong kulit putih memang wong kulit putih wong Belanda politiknya halus lebih-lebih daripada sutra pertama atau dagang ing Pulau Jawa sawise menikmati hasil kekayaan pengen menguasai merebut menguasai bumi Jawa tetapi di Mataram aku orang terima sakit jiprat yang pagi eman aduh mimi hirgan sarang mimi aan kedi sing duwe wong tulen dewe sarang mamai ponis mamai ponis mamai ponis yang dijalukkan ja bos dong si bayari sarang mimi wati sarang nok wati kedi sing duwe mabes ora bakal lali selawase ora bakal lali Kakang Wanabaya. Iya, paman.
Kakang Wanabaya aja watir lan gemi. Justru pesuruan adoh tumeka ngadepane Kakang Wanabaya. Apa tekad? Tekad kula wis membaca Kakang Wanabaya. Maksudnya mulane pesuruan wis tak kumpulaken antara pemuda lan pemudi bergabung karo wong-wong wangir. Iya. Sing dimaksud jangan mengusir wong-wong kulit putih sing bercokol ananing bumi Mataram. Apakah wis menyusun kekuatan sampean mengumpulkan kape para pemuda nonoman kape? Pangestu sampun kula ya. Sepakat sedanten ya. Mulane semboyane pesuruan ya. Sontakan dada pecah Mas Taka rela berkorban demi rakyat Mangir dan pesuruan khususnya rakyat Mataram ya. Mekaten kak mulane kekulama bangga sesampune Mas Putra Wanabaya anggerakakan sebagai motor penggerak perjuangan ini rakyat Mangir sehingga didukung klien seluruh pimpinan perdikan ya, lawan tekan panjenengan sebagai pemimpin perdikan anggone bijaksana kanggo memblegade pajak bumi lan bangunan sehingga rakyat Mangir bisa merasakan hasil dan nikmati mengkonon paman. Sebagai pahlawan aja wedi mati menempuh perjuangan. Wong kang wedi gagal menempuh perjuangan pada karone mati sadurunge aja. Nggih, Nur Sultan. Iya. Sebagai pahlawan ke semua bangsa, laksana lampu lilin senajan hancur lebur nanging rela kanggo madangi. Iku sumpah pahlawan. Tapi apunten Mas Putra. Iya. Kula sing dadi unek-unek bahwasane mireng tahanan-tahanan sing Mataram jebol kaya dene budak-budak belian iki gegeran dere dadi bahan pembicaraane kabeh pasukan-pasukan ing Mataram. Napang dipanjenengan sing bubaraken apa pada krungu yen isun kang bubaraken tahanan tahanan rakyat Jawa kang ditahan wong-wong Mataram kula mireng Mas Putra isun kang bubaraken budak-budak belian. Punten Kakang Wanabaya. Limawon. Kula perdikan saking tambok boyo menyinggung perasaan panjenengan. Iya. Hari Selasa setiap minggu dianakaken rapat minggon. Rapat minggon sebermaning ati ema para perdikan para tokoh masyarakat iki yang bertanya-tanya. Iya. Dadi PR setiap minggune apakah kita mampu memberontak wong Mataram sing wis bergabung karo Belanda atau wong kafir. Apakah perhitungan sampean iki laksana timun musuh durian ndok kapitan watu apa maning panjenengan rempet-rempet bahaya jebolaken budak-budak priyan sing tahanan lamun bae wong Mataram ngrungu panjenengan bubaraken mesti panjenengan ditindak panjangan nyangga timbul keperangan hebat-hebatan wong Mataram karo perdikan Mangir hari seler semak kula kuya cirik ati maboten namun kula nyagrakan apa kader wong Jawa kowek nyagrakan usiaji babu runcing cucukan keris bandring paling aduh khawatir nyerang wong Mataram mati sia-sia bukti kelawan nyata Kakang Wanabaya yang ronggo keninten mati sia-sia korban politik yang Mataram katen punten Kakang Wanabaya. Iya iya songgorite munggu kula ngomong ora bener sebab melemahkan kabeh para perdikan Kakang Wanabaya paribasane kula wong dagang aja wedi ngrugi kaum nelayan aja wedi ngobat gitar melangkah mengusir wong kulit putih aja wedi mati masalah mati semeralan cumlende nisangkan para yang dimati masalah mati urusan Gusti Allah. Siapa sih ngadepi wong Belanda gabung bercokolan bumi Mataram kematian manusia orang karena ini ujung tombak orang karena ini petiteng bedil sampian mokono pada karena kita buang menyatakan segara manusia wis berjuang memerangi wong Belanda turun tukaran ini karo pada batur
kita kudu yakin rayi kabeh pimpinan perdikan sing jelas mas sampean ki masih duweni rasa penasaran kanggo pengandelan del apa sing dadi kumadiran mangiranom gerakaken perjuangan ini wong Jawa apa sekarang wan kaya sing kumadiran panjenengan menggebu-gebu pengen berontak Belanda ning bumi mentara nah niku apa sing dadi kandelan del kita mewadir wadir mati sesiang kayak ronggo keninten mati secara misterius kenang politiknya wong Belanda. Mending kita ngadep wong Belanda mah weru rambutnya putih dilawan tapi karo ngadep wong Jawa sing wis dadi tenaga bayaran wah ya bahaya aja wadon lan kimir kakang wana bayar teruskan perjuangan maksudnya musuh dalam selimut nah maka perang gerilya Renner Bonggan iya bener memang ngomongannya bener diperintuakan untung lawan rugi nah ya maka lawan sumpah sebagai pahlawan ingsun bakal ngoli unggul ning jurit asal sampean bersatu ya bersatu kita teguh bercerai kita runtuh ingsun ora apa sing dadi kanggo pengandelan del Iwana Baya sebagai pahlawan pejuang imangir iwal tumbak wesi aji kang bakal pengandelan del Iwana Baya ya beribis wesi aji jawab kwek sampian turunin durung weruh tumbak si kegegem marang Iwana Baya iki sebenarnya pewaris saking eyang tepasara sampian weruh tepasara sampian lah mirenge mawon tiange tentune krungu ning aran tepasara nggih meskipun ora weruh ning wujud manusane tapi krungu ning arane nggih mireng eyang tepasara nalika masih pepentrane masih kiyang adalah ya malas anjraja desa Minangkori tapa lawase patang puluh dina patang puluh bengi ora mangan ora idu tan ora turu ning sasoring bukit Merbabu weruh Merbabu sampe caket kelayan wilayah kulan sawise tapa lawase patang puluh dina patang puluh bengi eyang tepasara katakan salah sawi jeneng taksaka ngerti taksaka artos yang taksaka niku ulah kang ora lumrah gede ini naga kang ora lumrah gede ini naga mau anduene aran naga mau bisa ngandika bisa ngomong naga coba lamun hayati ini sampean lamun satu hewan bisa ngandika bisa ngomong lagi zamane Nabi Sapa menurut sejarah kang ya. Yen satu hewan bisa adaptasi karo manusia sejarah Nabi Sulaiman Nabi Sulaiman ini. Ya kok ning zaman manusia biasa ana satu hewan kang bisa ngomong ya berarti tentu nih jelmaan dewa kemungkinan kakaman bayi naga ngantika aku tepasara aku baru klinting saujari naga aku pengen diaku anak marang sampean tepasara kau jare naga aneh temen satu kewan pengen diaku anak manusia ya anak pantas jatuh kucing iya naga pengen diaku anak sau jare yang tepasara yang sirap pengen diaku anak marang isun isun duit jalukan baru kelinting kudu bisa ngelingkari bukit Merbabu kira-kira tepung ndas kelawan buntut ya sejarah akal yang mangsa tepung iya tibang gedene naga ku sepira si segelugu kelapa bukan gedene iya dawane 100 meter barangan gunung Merbabu pirang kecamatan sepenuh luasnya ya saking pengen kepatiwasa diaku anak marang eyang tepasara baru kelinting ngulur akan awake baru kelintir mulur sehingga ngelingkari bukit Merbabu hampir tepung das kelawan buntut jarak sekilan maning hampir tepung paman aduh aneh temen iya iki bener secara bener paman okay. Sawise ora tepung jarak sekilan saujare yang tepasara ayo sekilan maning baru kelinting gue bakal tepung bakal tak aku anak parang aku
jawore baru kelinding aku ora bisa. Oh, wis mentok niku awak. Kaya-kaya wis mentok. Nggih. Ora bisa sekilan maning, ora bisa tepuk. Pas. Yen sira ora bisa tokaken ilatmu. Yen sira ora bisa nepungaken kelawan buntut meleda sira baru kelinding. Lah kaya-kaya lamun nguluraken ilat ya tepung. Sebab ilate ulah kan dawah. Dawah. Sing dibutuhaken cuman sekilan. Sekilan. Kaya-kaya ilate baru kelinding rong kilat. Oh ya, dawah. Saking pengen diaku anak kang bertepung kelawan buntut baru kelinding melet. Sawise melet arep tepung kelawan buntut Eyang Tepasaran cukup curiga keris wujudnya. Ilat mau dadak kemajakan diketok di leleger. Ilat melejit ing jumantara tiba ning Buntala ngedadian wesi aji sing disebut tumbak si baru kupik. Oh dados tumbak mau sanes mawon garapan nenem bulan pandai dudu garapan bulan pandai iki jelmaan ilate naga baru klintik. Berarti tumbak mau mengandung prasasti sejarah. Sejarah. Yeah. Nah, sesampune ilate diketok niku awake kados pundi Mas Putra? Awake yang ngamuk naga baru klintik.